garapane Sekar Mayang kok. Pak Toke saiki ora kalah karo cah nom-nom. Yo yo gawel lho. Ngibot nganggo mandeg. Macul ning omah lho nganggo mandeg. Ceruk. Eh? Makai aja sok ngono kuwi. Iki perawat Pak Toke iki? Perawat apa? Oh, kuwi ya bidan. Iya. Lali janji ini menjadi alasan ayahnya menyang lagi ayam sopo wong sing ora gelong tewas dan kue ora tegok ae ae ae. Penak kok ora penak piye to? Lha nyatane ngene wae ra pas lho, aku pas lho. Aku ra kencanan karo sing ngendang lho. Sing sentimen ya sing ngendang kok. Lho kowe wah, kowe ora muak. Kowe ora penak kok kowe. Ora usah mbok kendangi ra apa-apa aku, tikawe kendang ngono. Iya no. Saya masukin ya cintaku. Oke. Okay. Kowe iki wis tuwek pini sepuh ku rasah kemenyek endel kowe. Ingsun 17 tahun lho ingsun. Kowe nyepeleke ingsun lho, Rek. 17 tahun maksudnya punjulane. Ya ora. Ra penak. Yo. Jan-jane kowe. Gone iki pitung wong kabeh ora ngerti ya. Lah iki sarjana kabeh kok pitung wong. Ngerti maksudnya pitung wong ora? Piye to? Jatahe pitung wong dienggo dhewe. Ora iki enek penduduk anyar kok. Lha endi? Aku rung roh. Mas e? Ya, lho. Oh, ya, halo Bro. Mboten beto seragam niku. Oh, training, nembe training ya ya. Iya ya, aku kaget aku. Hah? Kowe ora iso basa Jawa. Ora iso basa apa? Basa Jawa. Mas. Mas. Oh, ya bener. Ya ya ya. Ora apa-apa, ora apa. Sing penting aja dibanting ngono wae ya, dituthuk sing alus-alus nggih, Mas. Kaya nek nutuk kula kaya dik ben kae lur. Sate ya. Piye India ndi ciri khas ya? Piye? Ciri khasnya eneng piye India? Ciri khasnya apa? Kulite putih. Manis lho. Mas iki manis lho. Delok senyume iki lho ya Allah lho. Lho senyume lirikan matanya lho. Kayak kaya iki ora senyum. Piye? Lara untu.
Kayak saking senengin joget, bojone muni-muni di joget. Loh, ya iya no. Wah, itu untuk bojo. Wadana nih gue ya. Ngono mas. Jadi urepi dinikmati. Iya, ya, dinikmati. Ngono loh, bojo muni-muni jogetin aja sayo. Asik. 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 No. Ngapunten nggih, Pak. Ngapunten, Pak. Ngapunten sanget nggih. Mare jeng-jeng Jumat dadine nggih, nyaten iki. Biasa penyanyi ora tau wadus. Gatelen terus. Jan-jane kok.